Riot kanggo marang ya gerakan ding lanang wadon aduh kepriben kita sejen karo bengi apa gara-gara apa je mabok main anak rabi wis lalen konon ya ulaga nganti ya bener Greyot ibu duwe rabi najan mangan sering lanti beli bakal pusing hati lagi bengi Mame Nur Hasanah sesepuh Wirabuana Bapak Raul Mame Raul utanganan utang eri sing lagi pada antri lintang ngalor ngidul ya bener tangga batur padan jentul lurung alor lurung ngidul aja sampai pating jentul blenak turu kurang mana apa je sampai aja olore pedang boro kanggo jajan apa je lambi siji dekilek pisan dibasi ya aja pusing-pusing wong pusing konene gering Amarul mampai raul jare eman ya bener yen eman dolanane waya blenak turu kurang mana karena sampai ke jodoran ai boro-boro kanggo apa jajan dia sarung siji soek pisan mulane ya pikir dah hati pusing tenang apa awak lemu dadi gering mulane insyaallah buta alas buta apa je gara-gara mabok buta oh gara-gara dimabok putra gara-gara cilacur mulane ya apa sih kanggo contoh ning anak butuh aja sampai singarani judi diharamkan oleh agama mulia dilarang nih oleh pemerintah tuntunan anak pokok ngajilan sekolah laki abang ngimpi apa je ya banyu mata sing berapa semili ora salah utanganan alak utang-utang eri sing lagi pada antri gambar wong ningalan dunya wis ana ning pawayangan aja ilok gawe lantaran sing penting apa jare pangeran blenak turu kurang mangan alah kedodoran aye boro-boro kalah kanggo apa je ya klambi siji dekil pisan blenak turu kurang mangan apa je ya sampai kedodoran boro-boro alah kanggo jajan bener sarung siji soek pisan ya kepikir dah apa je musik awak lemu jadi gering balas pikir endas buta gara-gara mabok putra alim blenak turu kurang mangan lana sampai kedodoran Raul alah kanggo walemu lambi siji dekile pisan blenak turu
Rana sampai kedodoran boro-boro kanggo jajan Aduh sarung siji dekil pisan. Oh jaluk ning ketua Wirabuana. apa sih Arep dikokoken sarung, arep dikokokaken klambi, arep dikokokaken celana. alhamdulillah wis ana pikirane Wis mikiraken antara pacul karo greot. ono wis dipikiraken Wis dipikiraken. umpama gerot pengen kawin maning endane Dipikiraken. alhamdulillah ya wis ayo Ayo, dicuk-cuk kumae yuk kita dolan mana yuk. Ayo. Ayo. Demikianlah para hadirin yang berbahagia. Kami ucapkan sampai di sini persembahan dari